urip ra ono kegiatan belas ini terus piye. Banyu putih ngombene kopine ya ora ono. Wah. Kemut-kemut. Sirah iki ya dadi kemut-kemut lho maksudnya. Apa mending karo aneh iki budal golek kopi apa piye. Cara dine di bojo penak cara wah tangi esuk gawe kopi kayak sarapan koyo raja ngono kae. Lah nek koyo ngene iki ana ndas kopior ngelu budrek anane wis ngombene banyu putih tok til kuwi anane arep jajan ning warung iki yo kesak iki 0 rupiah ngono lho maksudnya mau utang wae apa piye lho oleh ora nak utang rokok yo jene iki wis mumpuni nak rokok iki ngono lho maksudnya kurang gathokane tok kopine tok kurange iki yo kudune tangsik wae karo aneh tang warung kopi masuk iki wis dudang golek kopi wis sik yo apa kowe putih ngene iki apa apa iki? Padang tenan ya. Masuk golek kopine tok iki. Yo nyapu, sasak, ubah, masak, lanang kene bejo, bali, delok pijat, njuk, pawes. Ini dia pengen shopping jadi. Ambil apa? Mama shopping, papa pusing. Masuk iki. Nah. Ketua kowe iki, rene ya. Lah, kenapa to jane iki? Bengak-bengok senengane. Aku ki mau kono apa jane? Wong wayah tani ki yo tani wong wedok asah-asah ngono. Aku iki turu nek gugah penak-penakan turu. Wong wedok iki kembendine dene ki asah-asah nyapu ngene ki mbak Yune ki diwangi. Diwangi ora? Moh aku kesel. Yen arek nyapu yo kono sampah. Awakku loro kabeh ta sopo kon kuwi ya. Tapi ki wong wedok iki kok berarti iki gawean kok ya apa? Nyapu ora? Yang ngene iki Mandari mbak nyapu. Mama ada dikoplok ya ngono ku lho. Aku bilang mbak dulu. Ora apa-apa. Enake yang nek ngene iki. Iki kan nyapu berapa ya? Iki ana aja, berapa sih ge? Oh, tes gue aku nyapu ngene. Duh, salah, Mbak. Meneng kok. Ya nyapu, Mbak. Dino niki yo nyapu. Bang iki ana apa? Nyapu bareng iki mau. Ana karo wong bagus teko. Apa? Oh, Oh, biyen aku tetep bagus kok piye. lho. Wah, ya dene ketok mening nyapu ngono ya ketok wayu dene. Lah kok ngerti aku ben ngono ki aja. Di kopi ora gitu. Dua kan. Akeh. Sama, Mbak.
Iku ya napa? Nih, ayo men ku dia ayo ora kenal ke aku ya. Kayak kopi sak aku lah. Ini suruh ngopi aku. Nek, Dewek ki, dewek ki. sampai nase mbak nyapu. Iya, Wes nyapa nyapu kata dek kopi. Enak. Ya ya. Ya kono nek kese, ngenteni Ya. dewek kese. Kopi sak aku ya. Ya. Jarang-jarang. Iki lho Mas kopi ini. Kopi wong ayu, mewah dhewe. Atau roh sampean dari adine Mbak Meli. Mas. Terus kok ngendi? Agak roh ngono. Aku lagi beli. Betul, Bi. Luar kota. Mati ra tau roh lho mari. Aku yo nyok nih. Ono cewek ayu men awan ngono. Lah to luar kota ngendi, Mas? Jakarta, Mas. Jakarta. Gratis Jakarta. Udah punya pacar belum? Belum. Pas. Cocok. Pas. Tenan. Tenan ora? Iya, Re. Iki masuk. Kekerase. Masno. Lena. Jenengane yo apik. Kaya wonge wayu. Wah, kadang-kadang kudu ngene lah kadang-kadang kan. Januari, aku sih ae, sampe rai lah. Jam tenan dari Mbak Meli iki ora ngomong-ngomong duwe adi ae kok ngene ngono. Weh. Yuk nomere, Mbak. Nomor apa? Nomor PH tak? Mbak. Nomor pira? Waduh. Oh, iki aja ngono. Nomor ngene iki. Apa lo? Telepon. Ngomong tak, Mas? Iya, nomor telepon. Ojo tak kuwi kok sik. Kalem ae, kalem ojo kuwi sik. Ngene sik. Halo, kok aja telepon karo ngono. Tapi nomormu kuwi. Iya. Oke. Suwun ya kopine. Wah, jam enak. Enak ra Mas kopine? Wah, enak. Manis. Nomor itu. Lah kertas tak iso mbok simpen nek peci iki piye? Lagi peci kanggo tak para cewek jalur nomor cewek nomor kuwi. HP ku ning omah. Aci ya. Iya. Bayar dulu. Bayar. Bayar ku ki ono kudune dhewe. Ora aku bayarku ya nggo cincin rene ngono lho Mas. Engko pokoke engko bengi anggere tak PC apa tak singkol apa tak telepon yo diangkat ngono Mas. Yo. Iya. Kok bisa kopi ini? Kopi ini sudah. Ambil sih Mas yo. Iya, Mas. Ambil. Hati ya, Mas. Nggih. Nah, jalanan kae iso dimanfaatke. Tak kon nukokke sepeda listrik karo skincare. Padahal aku yo wis duwe pacar. Pacarku cah CB. Tapi ya saya tahu nomor iki yo. Kepone. Mungkin apa ya, penak ya. Wah. Yo wingi iki aku berkenal karo wedokan kok karo cewek. Sopo jenenge ya? Oh iya, Dik Lena. Telepon Dik Lena sik. Dik Lena. Weh, cahayu tenan kuwi wong yo. Endi nomere wae? Aduh. Telepon Dik Lena sik.
Halo, Dik. Halo Mas. Lagi lapo? Lagi lapo kowe? Lagi lapo? Lagi nyantai. Lagi nyantai. Wah, kangen aku pengen telepon kowe. Waduh. Aja guyu-guyu ae, aja guyu-guyu. Iki ngonoan. Kangen ya aku telepon iki. Nyantai wae kowe nyantai. Sibuk apa ora? Yo sini yo, aku kesepian ki. Oke, OTW. Wes, pokoke gas. Dhewe ya kowe ya. Tapi Rene aku tumbas ke skincare yo. Yo, wis siap. Aman, wis aman. Tak tubaske jaluk sak jalukmu tak tubaske. Sepeda listriknya? Oh yo, tetep wis siap. Sepeda listriknya siap, wisan. Ya makasih ya Mas No. Iya, sama-sama Cahayu ya. Ya. Cium jauh sih. Wah. Des ya, temuin kok ya. Wis saiki budal mau ngarani Cahayu ki mau wis. Bocah njaluk skincare karo sepeda listrik. Lah aku lagi 0 rupiah iki piye terus iki. Apa tak dolke rengkot ae yo. Rengkot kurang tetep. Cara gitu ku skincare karo sepeda listrik kurang. Wis apa omah iki wae yo. Tak dol. Sementing iki iso bojo ngono lho maksudku. Iya wis, omah iki wae, omah. Wis piye carane aku kadung cinta, wis kadung seneng ngono lho Mas. Omah iki wae tak dol. Awak karo sapa ya bos sapa ya dedekan sapa ya. Penak. Wis ngene wis penting mbuh sapa wae omah iki payu. Wis ngono wae ora apa-apa. Wis kadung sayang ngene wis. Bahkan harta kayak apapun dia tetep tak jual ngono lho, wis kadung cinta. Omah ya lah. Wis budal golek juragan kirane iso bikin omah iki. Nah, yo. Wah, wis resik iki. Siap dicipuk cewekku bali kerja. Siap ge nyore. Jos tenan iki. Loh. Sayang, Dalam sayang. Loh, nggih kok ngerti Mas nek aku balik. Lho, aku mampu vakumu sak wangine kok. Kan omahku soalé. Aduh, Mbak. Dah, sak wangine iki soalé. Aku semampu-mampu ket ning dalan kono mau. Mesti iki ana wong bali kerja iki. Ngalah. Yo malah aku nyurewe yo. Nek di. Yo. Golek jajan. Naik CB yo. Ayo. Yo. Ayo. Ben mesra iki. Kene pepetan mbak aku sih. Iki prakangen aku. Terus Penake nyurene ning ndi ya? yo ora ngerti to Mas, wong aku lagi berbalik kerja. Sik, aku ana nggon iki penak pemandange apik tenan. Ngendi kuwi? Yang betes ni malah aku. Ya.
Kita ikan selamat kan sing telepon kae. Nak menawa wong duwe kenalan juragan. Wah, njaluk solusi selamat wae. Berangkat weh. Wah. Waduh, iso ra iso yo. Omahku tak jual. Kene kok skincare karo sepeda listrik. Ben iso le bojo. Wis kudu bojo. Pokoke wis butuh bojo. Lah piye kadung ana kadung seneng wis kene iki piye? Tak jual kudu. Langsung selamat lu keson gue antar banteran. Wah. Gancok malah medem kabeh. Oh, setan lo, cegel jakil. Mat dah saya penak-penakan juga iso. Tak mukane. Mati ki piting. Kok sih mateni kuwi mesti. Makane ngono kuwi nak minum ambek kan yo kajak-kajak ngono lho. Kancane lagi penak-penakan juga. Sedo kene ngene dhewe. Matan blok kene arah yo. Minum. Beh. Wong nak digolek Oh, lho, wong kok lekem ngene omah. Lah janjimu kuwi mateni kene apa? Beh, Golek yo napa? ngene. Arep ndrek kono. Kancane lagi penak-penakan juga. Nggih maksudmu kene apa? Ngomong penting. Penting apa? Ngomong apa? Iki maksudmu ki piye? Pancen lagi joget penak-penak jelek diake. Apa yo solusi? Solusi apa? Apa neh kok solusi Iki ngene. Sik, ra iso. Iki nek masalah cinta. Get Gah aku nek bahas-bahas. Lah piye? Yo sonone yo kuwi lah ket biyen kok yo payu-payu reti dhewe. Lah kuwi bangkaran apa sok ora payu. Iki ngene, aku ki petok wong wedok ngono lho Mas. Wedok sing Petuk saresti ku petuk wedok terus iki. Adine mbek meli. Legene Sayune wong iki. kon duwe adi. Wih. Balik to Jakarta wae, balik to Jakarta. Mau aku gawe kopi soalnya ben. Lah terus ana apa? Ah tak jaluk nomere. Lah tak jaluki nomor malah jaluk dari apa? Nomor B ya. Wah, yo ora aku sini yo gelem nang nomor maksudnya ngono lho Mas. Gede apa cilik? Wah lah yo. Cara aku yo pek ngiler, pek ngoweh ngono asine. Mosok. Marem. Ngene, Solusine apa? ngene lho, mau ki aku persiko karo wonge. Persiko karo wonge. Lah aku rono kon ning omahe. Kon apa? Kon pek-pek. Yo, nak kuwi mbok paling yo ngono lah intine ngono lho. Iki aku ono kok skincare karo sepeda listrik ngono lho. Itu kok yo lanang kok. Lah aku ki dibondo apa ngono lho, Mas. Yo Maksudnya. ngono wani nyedai wong lho. Kok didit ora? Malah duwe blas, 0 rupiah. Lah terus pek apa? Ya aku ki ngene lho maksud iki. Lah aku ora duwe dede, maksudnya ngono lho. Ora duwe dede, torne. Nak aku adol rengkot yo ora entuk skincare. Ngombe sik, ngombe sik. Kaya apa? Iki di ngono sik. Ditenggak sik. Lah iki ora surungane apa yo enak. Iki rabuk kuwi ya surungan. Rabuk ki dipangan. Jagung ki nyok tak jikono jagung. Minum-minum tok. Nyok ki jagung. Lah iki mau kopi teh. Talen iki. Kopi teh, kopi piye. Lah iki minum-minum tok yo ora enak. Ya kuwi rabuk geng surungan. Jagung ki dipangan. Wong iki sing kok apa ndelok apa? Ayo nak. Endi kok? Ayo. Ayo umat.
Gue asu, Mat. Ayo tenan. Tenan pura kowe kok Tenanan no. Mat. Kowe rasa macem-macem Kip. Kowe rasa macem-macem. Bisa kok ngene kok iso entuk wong kok ngene iki. Piye? Lho. Wis kadung cinta wong Lah wong ki seneng karo kowe apa ora? seneng, ngomongnya seneng. Ngono lho. seneng tenan pura dipastikke kok. Tenanan. Lah kowe pek moro nek omahe kapan? Iki mau kan tak sikol wong iki, tak sikol lho. Sini Mas, ngono Pak. Oh iya siap ngono lho. Langsung wong ngomong. Jangan lupa bawa skanker apa stiker mbok kuwi. Stiker ki ngano lambemu. Karo njaluk sepeda listrik ngono lho. Truk sirah ngono sih kowe. Ya aku ra ndade makane ki mau aku iso kudu adol omah ngono lho. Adol omah. Lah terus pe model wis apa? Jadi kenalan Ora duwe. aku sedih. Iki piye Mas? Piye Mas? Kene iki di Bukit Jetis. Wah, apik ya Mas tempate. Jos sing nyure cacah ki yo kene iki. Akan gak reti, akan lagi pulang kerja. Pemandangannya apik aja so. Oh. Jos. Nggone adem silir. Yo medun sik kono yu. Ya. Yo kene iki sing adem nggone. Nyaman ora karo pemandangane. Sejuk. Sejuk pol. Pemandangane ketok kayak abuh. Gunung ngendi wae ketok. Jos. Kayak kali, Iya. kayak Tanggungerjo. Heeh, kayak pabrik semen. Iya. Pokoknya view-nya iki jos pokoknya. Keren pokoknya. Wah, kayak gunungnya apik ya Mas. Iya apik, rasa dadoh. Nggomu ono kok, Dik. Ono-ono wae kowe iki lho. Lho, ki tenan kuwi. Kuwi soalnya gunung kembar, Dik. Mas, aku mau iki dicedhaki wong. Wong iki njaluk nomorku. Aku ki asine ya ora kenal karo wonge. Tapi omongnya wong koncone mbakku. Oke, berarti seneng karo wonge. Ya ora, wonge ki mek tak ploroti tok. Aku gak seneng karo wonge. Ning mau nelponi kowe apa ora? Iya, wonge ngajak slip call aku. Terus aku ngomong, wonge arep nek omahku. Terus aku ngomong takon gawakno skincare karoan sepeda listrik. Ndak kira-kira kowe seneng karo wonge apa ora? Ora, aku ki gak seneng wonge, mek tak ploroti tok wonge. Kuwi tenan. Iya toh. Kowe janji tenan kuwi. Iya toh, kan aku senenge mek karo kowe. Tenane. Iya, Rasa omong tok. iya. Kan aku Janji. cintane mek karo kowe. Apa iya ngono? Iya toh. Tenane. Kuwi tenan ora iso digugu ora Iya. kira-kira. Kan mek tak ploroti tok wonge. Janji Iya kan aku asine gak kenal. tenan. Deal. Gitu. Tel duwe kanca loro iki dijeluk solusi kok yo. Ya malah minggat kabeh. Tak nyore wae ning Jetis kene lah. Nyore ning Bukit Jetis. Karo golek solusi piye carane bisa adol omah ngono lho. Wis piye kadung ngelu ngene wis. Piye meneh.
golek sensasi dhewe saka retim dhewe iso kuwi apa ketemu solusine ngono Mas. Ngomong itu koyo Lena. Tapi kok koyo wong lanang ambek karo wong lanang. Wah. Wis kadung tak dolke omah kok. Anggo nukok ke skincare wonge. Sepeda listrik. Wah. Piye iki? Iki lara entek yo lara ati meneh nang ngene iki. Apa gantong ning wit kates wae nang ngene iki carane. Wah, tenan guys, ngelu wis tenan. Babakan wong wedok tetep ngelu terus. Ketemune kok ngene iki terus. Babakan karo wong wedok. Walah. Terus piye iki yo? Oi! Piye iki? Wah. Dak meneh, weh. Piye? Iki yo kudune bali ngajak selamat tapi soke mau. Minum meneh miras entete. Beh. Miras. Woi! Urip ora kapuran terus ngene iki. Beh. Dak meneh.